Ya, mimik dulu. Heeh. Ora kaya kowe ora tau ngladeni aku. Agnes ki lho. Ngerti nek tak jaket kelas 2 SD tekan saiki nyawang lambeku garinge langsung pesen wedang. Kowe ora tau ndek perhatian kaya ngono kuwi. Lambene garing diomongi Agnes. Mbak Tatin lambene Pak Sino garing. Amen ngono. Pecah mbok ben. Biasanya ngenjuke mboten ngenten iku Apa? Biasanya susu. Ora wis ora. Nah niki pun mboten doyan. Ora wis ora. Wis ora. Wis ora metu. Nek susu niku apik lho, Pak. Ya, Tanggo apik. 4 sehat 5 sempurna. Ya ning motor apik. Nah, kok mboten apik? Ayo tetep rapi, ana susu kok ning motor jedol ngene iki.